Mbak Fitri. Nah, iku. Sinusulan serat ngejawi kangge ngresikaken lagon tuwin beksan kalian kandiatur sugeng konduripun Mbak Mia cobi mangtasaken upamia lagon Banyumasan segongan mawon saged lagunipun wutuh 5 tahun ayo Mbak Mia Mbak Jajal yo Ali Mbak Mia lagune 5 tahun nggih kalian nderek akan sugeng pulangnya oh pulangnya ayo 5 tahun balik Mas Sun yang mater yang wis